Pinten saya? Sedasa. Nggih. Nggih. Suwun. Kenapa mandi gini? Saiki wis ngene iki. Oh. Kok tak ngaler iki? Nggih, mboten pinarak ta? Nggih pun serak dalu niki. Wonten napa? Wonten napa? Niki wonten tebu niki lho sing mari pun wonten mriku ditingali pun. Tebu. Nggih. Tebu ta ngopi ora ngerti pasaran tebu. Opo iki? Selak bu kangge lah sak foto ta ya turun. Nggih, niki nggih kepepet kula ngedol tebu niku, Gus. Ya napa iki? Duit yo kari iki mari kita kusep. Cukup ya, Bu. Kata ta tebune. Kata, Gus. Terus ya napa iki? Nggih, pun tak dol tengamen murah pun, Gus, mboten napa. Tebih lah tebune jenengan. Nggih. Dik, lokasi mriki. Nggih. Ditingali ya niki ya. Nggih, pun. Oh, nggih nggih. Nggih pun monggo wis. Nyaman apa ta? Nggih. Oh, nggih sareng kula wis menisan wis nyobi kula tak nganu tebu lek kok cocok nggih. Nggih. Niki ta tebune. Nggih. Sak peniko-niko. Nggih sak mriku. Apa nggih? Apa tebune kok cacing? Nopo sing dipore niki lek cacing rambute. Tadi mes ana sama niki tebune. Mboten. Tuh. Tebune cacingen rek. Tebune tok napa ya napa niki? Bisa tebune kali niki lho, wite sengoni. Oh, kali sing ngene niki. Nggih lek sampean mboten apa nggih, gak apa-apa men tuku pisan. Nanti pinten aman? Lek niki paling pinten nggih? Sak M paling. Sak Lah sampe mriko lho, Gus. Oh, lek niki nggih. Kali nyeluk bulu. Lek niki, Pak, sampean sadis doyo niki lho. Lek sak M, Pak. Kula nggih kali beto buluran iki. Kali RT RW, Pak. Kali sekalian tanah. Monggo sih tingali kok anu Nggih, Gus. Lihat mriki. tanahe kita bopo iki sing diponjo kok cacingen kabeh. Oh, kayune ureten. Ngene iki ya opo lek notal ngene iki. Oh. Barang dirijiki, Gus. Sampai niku wong ganteng, tebune kemprok. Apa ya? Niki Kak Tomot niki. Sing dhuwur niki. Iki we wong niki lho, wong Lemabang, Gus. Wow. Nes berarti iki. Nggih.
Lek dawane nggih dawa, Gus. Lah iki yo te gonang pabrik ta gonang kandang lek iki tebu yo ana sukete tok tuh. Tuh. Mumpung sakniki niki wae wong nebang-nebang niku, Gus. Nggih. Nggih. Niki sing nebang sambat ae lek ngeten tebune cacingen ngeten iki. Iki nek wong dodol mes lek Dik Gunung Kunci iki ya. Gunung Kunci angin mes lek ini kene iki. Nggih, Gus. Tebune kok sampai ureten kok. Ora ureten nih. Tapi tebune. Iki mboten mek kula nih, Gus, mek juragan kula. Oh, jeragane jenengan ta. Oh, sampean nak kelar berarti iki. Nggih, jarene bosku kepepet nih. Lah niku yo tulung ngenten, Gus. Terus niki regine apa terus jenengan berarti iki? Nggih. Oh, nggih. Nggih pun nek ngoten. Nggih, bener, Gus, pun korup nih. Oh. Ayune sing urip mek tunggal. Gus. Sampeyan kakan ngopi ni rondo sampean iki. Mboten, Gus. Tebune enggak diopeni. Yes, saya. Ngopeni rondone glowing. Tebune garing-garing. Matre. Sampeyan badhe wangsul napa iki? Mboten, Gus, kula badhe teng kunci kafe niku lho. Oh, nggih di kantong mriku nggih regine nggih. Nggih, Pun. Nggih pun. Monggo sareng kula nek ngoten. Nggih. Oh, kok niki nih sama sate. Mas, kata yo to nih. Nah niki Pak Dini kula, Gus. Nyobain sama Runding Mas, mungkin sama tak bonusi sama. Oh, nggih. Lek teng mriko wau niku wek juragan kula, Gus. Nek niku gampang nek niki di sate Mas. Sama tak bonusi trek Mas. Waduh, tak tarikane bisa Mas. Nggih, Pun, Gus. Trekan nggih. Gus. Lu tak Napa? teng mriki mawon, Pun. Nang teng Mas niku. Nek niki aja kanan nih. Nggih. Oh. Nggih pun nek ngoten. Pun, Niku Gus. nggih rundingan nggih. Gampang niku nggih. Nggih. Matur suwun, Gus. Nggih.